bojo sing enom njaluk disayang sing tuan juru akeh ditinggal. Mbak Sasa sirahmu metrai seturu so andung tresno dek uga andung waktu mikir butuhe mikir belanjane dur saiki bingung atine telung dino mulih rono telung dino bali nang kene aduh penake sing sedino kanggo sapa sing sedino kanggo wong liya. Gema musik kembali kali ini bareng Mbak Sasa. Jos jos Delta per audio Sikit asel oleh yo biru lampune disco awak turuke mikir bojo loro bojo sing anom jaluki saya sing tuan juru ditinggal sirahmu met ora bisa turu andung tresno mas uga andung wektu mikir butuhe mikir skin kere njur saiki bingung duwite. Mbak Sasa telung dino mulih rono telung dino bali ning kene aduh penake sing sedino kanggo sapa sing sedino kanggo wong liya lanjut kembali. Iya, iya. Gema musik kembali spesial ada Bojaloro. Ayo Mbak Sasa. biru lampune disco awak turuke mikir bojo loro bojo sing anom jaluk disayang sing tuan juru ditinggal sirahmu metrai seturu andung tresno dek uga andung waktu mikir butuhe mikir belanjane dur saiki bingung atine telung dino mulih rono telung dino bali ning kene Aduh penake sing sedino kanggo sapa sing sedino kanggo wong liya sing sedino kanggo wong liya. Das Bojaloro sudah bareng Mbak Sasa.
Apalagi Mbak Sasa lagunya?